Nggih. Mustika Tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya karumus prasetya anandang branti geser mriki mboten napa-napa lho Pak nyaket mriki. Timbang kebanjiran nggih. Dadi mancing mriki mboten napa-napa. Katresnane wirat maya Oh
ing kapupuk ing madya loka tukrang tanding lawan minak jinggo jengwulan ditimbali bapak-bapak iki lho Mas ayo Mbak Wulan Mas ngersake apa Mas Mari apa oh siap baik loro siap. ati bar kuwi terus gantilane ati agek panjer Mas Mas wah agek panjer iki loro ati loro karo gantilane ati panjere 200 iki lagi panjer lho ya ya Mbak Lia Mbak lagi Wulan panjer lho nggih niki oh iya lagi panjer katresnane wirat moyo tinang idene rara sriune senadyan kasatira